sedrak sedrak terus motor saya berani. Iya, Fren, lemes, Fren. Oh, menyala, Fren, tarikan. Nek YouTube iki lagi gil. Roh iki asline. Nah, iki parkiran truk iki. Loh, ya kan? Anyar iwo iki yo iki truke bapak koncone bapake lho ya rame ya YouTube ya rame mung
kaya masalah jalan mbek omku kan kayak gini.
kan ini. Lirak lirik tok.